Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamut taubati wa syurutiha wa dawamiha. Asik seputar masalah tobat ingkang sakmenika jelasaken masalah kesempurnaannya. Tamamut taubati utawi iki iku bab nerangaken sampurnane tobat wa syurutiha lan pira-pira syarate tobat wa dawamiha lan langgenge tobat. Zakarna wis nuturaken ingsun annat taubata ing sak temene tobat iku ibaratun ibarah an-nadamin saking gedun yurithu kang nyebabaken apa nadam azman ing sejo kang kuat wa qasdan lan tujuan. Pan nadam mongko utawi gedun huwa ya an-nadam iku tawajjuhul qalbi lorone ati inda syuurihi ing dalem nalikane ngerasane qalbi bifawatil mahbubi kelawan pote pira-pira perkara kang den senengi. Sampun kula sebutaken, sampun kula terangaken terus Kiai Musannef bilih tobat niku adalah sebuah penyesalan ingkang nyebabaken napa azman keinginan yang kuat wakos dan tujuan. Jadi tobat niku satu ungkapan dari perasaan menyesal. Kuweten yurisu azman dari getun niku lajeng kemudian piyambake punya keinginan yang kuat untuk nambal kegetunan ini. Lah sakniki getun iki napa sih? An-nadam. Getun niku napa? Getun niku lorone ati nalika tiyang niku rumangsa kelangan perkara utawa wong sing disenengi. Jadi nalika kita niki seneng terhadap sesuatu, bukan niku barang, bukan niku wong, lajeng ilang. Dan niki lajeng kita niki rumangsa getun. Wa alamatuhu tul hasrah wal hazan wa iskabud dam'i wal fikri. Tanda-tandane yang ngapa tiyang getun? Tiyang getun iki tandane selalu terus menerus rumangsa napa? Sedih. Sedih, susah, getun, lajeng secara fisik tampak di wajahnya niki bercucuran air mata, lajeng menahan beban pikiran yang sangat berat. Niku gambarane tiang getun. Jadi teko api sing rumangsa getun, sedih, lajeng nangis karena menanggung beban pikiran yang dialami. Faman istash'ara uqubatan nazilatan biwaladih talat alaihi musibatuhu wa buka'uhu. Imam Ghazali ini menggambarkan ngeten. Rasa getun tok niki. Kados tiyang ingkang rumangsa merasakan ketika anaknya niku tertimpa musibah. Bukan niku mati, bukan niku napa sakit, tolak alaihi musibatu. Tentu musibah atas kehilangan anaknya niki akan berkepanjangan. Wa buka'uhu, demikian juga nangisnya. Kita kan seneng kali anak nggih. Kali anak sinten mawon sing mboten seneng kali anak. Saat kita niki seneng kali anak,
lajeng anak niku sakit atau bahkan mengalami kematian. Saat kita kehilangan anak, tentu kita sedih, kita nangis. Bahkan saat itu barangkali kok anak kula ya Allah, kok mboten kula sing pejah. Koyok-koyok ngoten lah. Bahkan mboten namung saat itu, ketika suatu saat dia ingat setahun, 2 tahun, 3 tahun, bahkan sepanjang hidupnya, dheweke akan selalu merasa teringat kali anake lajeng sedih. Nah, nikulah perasaan getun niku. Wa ayyu azizin alaihi min nafsi. Saniki anak tidaklah lebih mulia daripada awak-awakan. Anak adalah termasuk orang lain ketika kita di hadapan Allah. Dan kita berhadapan kepada diri kita sendiri. Wa ayyu uqubatin asyaddu minan nar. Lajeng adakah siksaan yang lebih berat dari neraka? Ketika kita kehilangan anak mawon, kita rumangsa sedih, kita rumangsa getun. Tapi perasaan sakit ketika kehilangan anak itu lebih sakit mana ketika kita disiksa oleh Allah di dalam neraka. Nalika kita kehilangan Allah, nalika kita kehilangan sesuatu yang semestinya kita lakukan, yang itu menimbulkan dosa. Wa ayyu sababin adallu ala nuzulil uqubah minal ma'asi. Sebab mana atau adakah sebab yang lebih menunjukkan terhadap turunnya siksaan dari maksiat yang kita lakukan? Setiap maksiat yang dilakoni kali menungso itu pasti menimbulkan kemurkaan Allah. Enggak ada maksiat yang boten menimbulkan kemurkaan Allah. Dan tidak ada maksiat yang tidak menimbulkan siksaan. Pasti nih. Nah, adakah sesuatu yang pasti yang mengalahkan itu? Boten itu. Nek kebaikan niki belum tentu diterima. Tapi kalau dosa pasti diterima. Maksudnya diterima lajeng dipun siksa karena siksaan itu. Wa ayyu mukhbirin asdaqu minallah wa rasulih. Adakah sang pembawa berita yang lain yang lebih benar daripada Allah dan Rasulnya? Tentu tidak ada. Nggih, napa niku dokter, napa niku dukun, napa niku mau memberikan berita tentang sebuah hal yang kita butuhkan, tentu mereka pasti ada salahnya. Satu contoh ngeten. Kula nate bahkan sering nggih ngeteraken tiyang sakit priksa. Bukae praktek niku jam 7. Mantun jam 9. Injing. Ngoten niku tiyang dugi jam pinten? Jam 7 pas. Kula nate jam 8 dugi. Ternyata gak uman, bawa padahal tutupnya jam 9. Iki ditutup nek kapan pendaftarannya wis memenuhi kuota. Hari itu kula gedun nganggur budal tengok-tengok nak kene lah wis oleh nomor isuk. Lha apa mang wedang nganggur. Akhirnya besok ya apa? Temuku cari informasi. Bukai jam pinten sakjane, jam 7 tutupe jam 9. Wis nek ngono-ngono budal jam 7 wae utawa budal jam 6 mboten saged sampean. Wonten mriki subuh niku wonten tiyang. Lho subuh. Nah, kira-kira jenengan nek kapan subuh akeh wong tekane subuh sak dine subuh nek iso disiki wong. Masya Allah, sampai subuh mau sembahyang nang ngene langgare dhewe. Sembahyang nang embong ae.
Ngoten biasane ngoten, sembarang embung ae. Soale biasane yang ini kok akeh pasien demi sebuah kesembuhan yang tidak pasti. Demi kesembuhan yang tidak pasti. No waras itu mesti tidak. Begitu tengene dokter lajeng dikandani. Aduh Pak, penyakit sampeyan wis gak mungkin waras. Rasanya ya Allah, wis tidak bisa disembuhkan. Siap-siap mawon. Niki kantun ngenteni mukjizat. Iya Allah sama rasanya ya Allah. Nggih. Niki kantun ngenteni mukjizat. Mosok ono mukjizat mudun nang ngene menungso iki. Biasa ngeten iki. Nah, ketika kemudian dokter menyarankan sampean nek gelem manut aku, ya, insya Allah sangat bisa diharapkan sembuhnya. Napa dok? Langsung ingin ada keinginan. Napa dok? Sampean niki ngombe pil iki rutin ojo sampai lali. Terus nek esuk ngoten nika sampean carino jam itu sampai jam 8 sak jam, ojo sampai luwih, ojo sampai kurang, nek luwih gosong sampean kok. Nggih. Terus kalau pagi minum banyu putih, kalau pokoknya dokter memberikan anjuran, lajeng memberikan larangan, manganin pun ngeten Pak. Terus nek dalem niku ngeten, anake dikongkon, catet. Hal yang sangat penting demi sebuah kesehatan yang sembuhnya adalah bukan satu kepastian. Orang berharap sembuh kaya ngoten niku, napa himai atau cita-citane atau keinginannya yang luar biasa. Nah, kita bandingkan. Dokter memberikan resep, dokter memberikan berita, kabar tentang penyakit ingkang dipun derita pasien, apakah pasti benar? Saged membenarkan 100%. Tidak pasti benar. Bahkan kadang dokter siji ambek liyane seje kok. Cara penanganannya juga lain. Jadi tidak pasti benar. Tapi kenapa kita manut? Bahkan kewajiban Gusti Allah kita kesampingkan demi sebuah kesehatan. Padahal apa artinya sehat nek kapan gak iso ibadah. Kita diberikan oleh Allah resep lewat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lajeng Rasulullah menyampaikan kepada kita semuanya bahwa resep hidup selamat itu seperti ini. Yang Allah pasti benar, Rasulullah sudah pasti benar, dan resepnya otomatis pasti bahwa maksiat itu menimbulkan bahaya yang besar dan ridha Allah harus kita capai untuk menyelamatkan kita dari siksaan itu. Tapi kene apa kita gak patek ngandel. Ngoten lho. Ambek dokter ngandele kaya ngono, dadak ambek Kanjeng Nabi gak patek ngandel. Nah, niku ada pertanyaan besar. Rajul walau hadatau insanun wahidun yatatabbabu. Iki Imam Ghazali memberikan gambaran malih. Seandainya kula jenengan sedaya budal nang dokter nggawa anake ngobataken anake nek wau awake sakniki anake. Lajeng dokter memberikan kabar anna marada waladihi la yabra'u, bahwa penyakit anak sampean iki gak ana tambane. Iki gak bakalan waras anak sampean. Wa annahu sayamutu minhu, dia sebentar lagi akan mati. Latola bil hal huznuhu, pasti dia akan susah seketika itu, langsung down. Pun
kaget gak karu-karuan, ternyata anaknya mengidap satu penyakit yang tidak ada atau belum ada obatnya, dan ini kematiannya sangat dekat sekali. Sebagai orang tua ya nopo, gak awan gak bengi terus takon wong ya apa isane ana tah tombo dan sebagainya. Falaisa waladu bi'azza min nafsi. Terus padahal anak ini tidaklah lebih mulia daripada awake dhewe. Kita hampir tidak pernah mencari tahu atau mungkin kurang mencari tahu tentang sebuah keselamatan dari azab Allah, melebihi kita mencari keselamatan untuk kesehatan diri sendiri. Kita nek goleki tomboe awak mawon nek takon gak karu-karuan. Bahkan detail bila perlu awak niki check up dan dokter. Sampai penyakit yang paling kecil pun kita takuti kematiannya. Tapi kita tidak pernah meneliti apa yang menyebabkan kita niku tidak selamat dari Allah, dari pandangan Allah. Nah, ini adalah sebuah penelitian tentang perasaan gedung niku. Walau tadi bi'a'lam wala astaghfiru minallahi wa rasulih, dan dokter tidaklah lebih tahu dan lebih benar daripada Allah dan Rasulnya. Makanya sampean gelok bandingane. Tempat yang paling ramai niku kira-kira napa? Sing kira-kira tiang niku sangat berharap pasar, ramai jelas nggih. Pasar, terus nomor loro no. Nek pasar mengharapkan apa? Duit, rezeki, ya. Rezeki. Padahal rezeki niku kira-kira dengan kula jenengan sedaya meruput gampangane nggih, meruput niki meninggalkan segala kewajiban, wajib lebih dahulu mendahulukan mencari rezeki. Itu apakah bisa menambah kuantitas rezeki kula jenengan? Tidakkah rezeki itu sudah ditanggung oleh Allah? Kenapa kita harus disedihkan itu? Sampean nek kapan golek wong nyambut gawe lak macam-macam. Nggih. Ana sing nyambut gawe tok kuwatir melarat. Wong nek kuwatir melarat, baru melarat. Gak pernah sugih. Nah, masalahnya mboten ngoten Gus, soalé kula niki lak nanggung utang akeh. Lah salah utange akeh. Nggih. Jadi kula jenengan sedaya rezeki niku sudah ditanggung. Tapi karena kita kurang percaya terhadap tanggungan Allah, kurang percaya terhadap jaminan Allah, akhirnya awake disoro-soro serono. Lha ambek dokter percaya, ambek Gusti Allah gak patek percaya. Ngoten to. Ambek dokter lebih percaya. Tapi ambek Gusti Allah gak patek percaya. Nek kapan ningali kayak ngoten nika kadang ono bantuan. Nggih, umpame sami protokol kesehatan gak patek di kubris. Jam 7 buka subuh wis uang mangen. Engko jam 6 ae budal. Engko nek kapan jam 6 budalne nek jam 7 gak uman duweke engko. Tapi kita kadang-kadang sembahyang subuh, ya, niki dijanjeni karo Gusti Allah. Ini subuh, pokoknya masuk mboten subuh, wis jamaah 5 waktu barang niku lho. Allah sudah berjanji satu, akan diberikan kebahagiaan lahir batin, akan diberikan kekayaan lahir batin, akan diberikan kepuasan lahir batin dunia akhirat luar biasa. Sementara rezeki kita sudah dijamin oleh Allah, tapi kok gak percaya sih?
jadi tinggal ngono. Makanya saat di satu sisi pasar rame, langgare sepi. Nggih. Pas waktu ono mulutan Jepang ten masjid ten musola dibiarkan begitu saja. Sementara dheweke golek rizkine Allah kaya-kaya omene gak ono di dino. Winginane niku sudah berapa bulan nggih? Sudah berapa utalan? Mulud Recep. Niku dung benda mboten ngadakaken giliran. Tapi nang langgare dhewe. Begitu nang langgare dhewe sing keh. Berkate tok sing teko. Wong iki gak ono anake sing dikon gawe ijolan. Gak ada semangat. Ngoten iki jare anak sing ngene. Enak ya tibake gak repot-repot rejepan model ngene. Lho. Enak gak repot. Dipilih enake. Mergo apa? Gelis. Nggih. Gelis. Jadi nek nglakoni keapian njaluk gelise, nek nglakoni elek kepingin suwe. Niku pernah dialami kalih Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri sing nate kula critakaken. Ini dibaleni malih cita niki ceke rada eling malih. Saking senenge ambek wong wedok. Nggih. Niki piyambake kepingin ketemu tapi ada semacam apa nggih? Larangan mboten saged ketemu. Keinginan kuat itu kemudian oleh Kiai Hasan Al-Basri nalika tasik nem-neman niku mendirikan tenda. Gawe kemah. Jadi omahe nang masjid kono ngoten nggih. Utawa omahe nang kono tingkat nek omah rumiyin niku gawe kemah nang kene. Kali nginceng kaya dono kasino niku. Nginceng ngoten. Mboten damel kemah. Piyambake golek enggon, piyambake supaya saged ningali tenggene cendhalane wong wedok sing diincer. Mulai jam 9 pagi sampai napa 9 pagi 24 jam. Niki piyambake nginep apa nginep nggih nginceng. Terus mboten kuasa saat niku musim salju. Sampai salju niku menutupi raine ngene niki. Nggih. Mek wayahe salju nutupi mripate diilangi srit-srit. Pokoke sing penting fokus aja sampai kelewatan nalika tiyang es niki suatu saat nginakno cendela lajeng piyambake saged ningali. Ademe salju kaya ngoten iki mboten diraosaken belas. Mergo gak kepingin terlewatkan saat-saat dia bisa melihat wong wedok niku. Sampai
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.